Selasa malam, apa kabar saudaraku? Apa kabar saudaraku? Semoga di Rabu malam ini Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan barokah dan hidayah kepada kita semua berupa kesehatan, kesejahteraan dan kebahagiaan untuk kita semuanya. Amin. Dan tetap Gedablus bersama Urip Bonus Channel. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai, terima kasih atas kebersamaannya selama ini bersama Kungi di Urip Bonus Channel. Dan malam ini saya ingin mengajak penjenengan semua menikmati opening atau Purwo Madya pembukaan pambuka Mazda Gading Pawukir Seno Saputra yang pentas pada di Bantul ya pada tanggal 27 September yang lalu. Sepintas dari awal, dan nanti saya sepil hanya sebagian saja sedikit, kurang lebih 30 menit ke depan ya. Saya ambil dari channelnya rekan-rekan nih. Terima kasih ya rekan-rekan. Sepintas saya amati Mas Gading Pawukir saat ini sudah kemajuannya luar biasa dibanding saat masih sekolah dulu di SMK dulu, waktu masih kelas 2, kelas 3 itu. Saat ini luar biasa. Saya nyepil Mazda Gading ini kira-kira ada 2 bulan lalu. Itu pertunjukan sudah perubahannya banyak dibanding beberapa bulan lalu. Sekarang ini pertumbuhannya, jadi perkembangannya Mas Gading ketika Ontawecono, kemudian Suluan, kemudian mendramatisir. Lah ini mulai bapak ini Mazda Gading Pawukir ini sudah mulai anu ya, wahyu yang diturunkan, yang diterah dari Ki Seno Nugroho itu mengalir ke darah ke Mas Gading ini. Karena apa? Ketika mendramatisir permasalahan itu sudah mulai nampak ngoconya, nampak banget bahwa mendramatisir bagus sekali. Ini kemajuan yang luar biasa. Jadi menurut pengamatan kami, selain Ontawecono, Suluan dan sudah mulai masuk ini, mulai masuk artinya masing-masing wayang karakternya sudah bisa dikuasai, meski belum sempurna tapi sudah dikuasai. Kemudian janturan Suluannya sudah tidak baik. Dulu banyak yang fals, sekarang sudah tidak ada yang fals. Bagus. Kemudian lagi geguyonannya, ketika serius adegan di kerajaan di apa serius, tiba-tiba jeweglong lucu. Nah ini ciri khas dari bapak Romone Ki Seno Nugroho. Wah, dengan temegang cemekluk nih lucu. Nah ini sudah mulai nampak. Yang nampak banget menurut saya yaitu dramatisasinya. Ketika adegan terakhir nanti ya, adegan terakhir Petro itu mengaturi Puntadewa sang Raja Amarta itu untuk rawuh ke Karangkadempel ke bapaknya yang punya hajat membangun kayangan. Ini kan seakan ada kontradiksi dengan keadaannya Baladewa yang saat itu, sehingga ini bisa didramatisir, mendramatisir banget. Petro seorang gedibal seorang abdi berani nyinggung Baladewa sang raja. Begitu juga sebelumnya, sang Baladewa itu sudah kontradiksi dengan Werkudara. Ini sudah didramatisir, menarik sekali, menarik. Nah ini namanya menurut saya dramatisasinya luar biasa. Itu tadi sedikit apa itu? Menurut saya
perkembangan yang signifikan terhadap Mazda Gading Baukir sudah saya sampaikan. Nah, seperti ini keadaannya. Ilahing awi kena mastu penama sidam awi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawe sisaning bisono sono sinaulang wilopo restu masih lestantun lampaing budo sirantur tutur katelo tulo-tulat mering labden waradyo winur sito ngomong para menis koro karno gyo tumiyeng jaman purwo Winusuda trengkang dinomodomo pinardi tameng laloto mangkyo tekap wasanane gupito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung sang murueng koto purwakaning carita linarik rututing basa dongeng kuno musrasa linaras saya karaos Mulasari rohang rasa ani ruing diri rasa rumangsa rumangsan lir jalma ngilukaca jarweh Gusiraku caing carita lo becik wis gumelar jroning pakeliran ya kang sejati hampir sani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum yang Kartika kinurba kudrat ingkang kawasa sariratri angedri bawana ora ing tenging dosina gilir gumanti tanpa kembuh teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarto abad Darukulan tangar tumangkar ke sini rampuh Jawa pating krembyah dadi padang ing kutu-kutu alang atoga Purwono yang Brontoyo dadi branaan kang tanpa wicalan Jalo manungsa tinitah priya wanita sponto-ponto anut golonganing bangsa dewi-dewi Gara-gara pundhita ingkang kawadi dasa Purwa eka marang sawiji adili luwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah ditaing dawa ingkang sinungga ing Pratiwi kinasonganing akasa kinapiting samudra Raja Sami Anggana raras nanging datan kadya ingkang genep ing dalu samangke yakti ingkang sinebat gumlaring negari Ngamarta ya negari Nindra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Kapatesta kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih negari 1000 tan jangkep sadosa Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi Gemah ripah lo Jawa Kerto Toto Turaharjo tur dasar para kawulane sadaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tuwa negari Indrapasta kena winasta negara ingkang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane Mula datan nama mokal lamun ngenguwung tejane ngambar arumpun taping nagri lah senentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakawati yakti aja juluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darmakusuma Dharma Wangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Satru Narendra ingkang berbudi pawalaksana tur ambek angayomi dharma, angayomi agami suci. Angayomi para kawula kang sami ngreksa raharjaning negari.
winang ngayomi dhateng haing sapadha-padha kanggo ngangosi dhateng asanes jumeneng ing sang nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja. Kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggung nadyan saratri tanana pedhote nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tirap pinanggil mungguing sitinggil binaturata kadhep dening para kadang ngaglah yayah prayit mengkewuh tuhu menika pisanipun satria ing Jodipati kekasih Raden Werkudara dening kang lenggah mabukuh amarga rumuga lir Konjem Bantala. Tuhu menika pisanipun sang pamadya satria ing Madukara kekasih Raden Harjuna Raden Janaka Raden Permadi dalan kantun piswanipun satriya kembar kemanikan nggih Raden Nakula saha Raden Sedewa dereng kang pinangka tetinding para wadya kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja amber blabar panyaya samudra datanpa tepi maneka busananing para wadya tinon kadipandraing puspita nalika semanten kagiat kadara wekasan napi rawuhnya ingkang raka nata Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama kepareng lenggah jajar lan sang nata pramila daya-daya den acarani dadi mangkono pangodas maraning ndri ingkang dereng kawedaring lisan Sri Tinon ning wase akan busana maneka arna Puspiteng Udana yang panjara sarwara ranggeng maneh Narawata ana Prabanyo kang sumirat kenyaring deca liwaran
sisiring dadek Wimbo kekondong Tiuping samirono pondro sabaran mangambar kungas ngepeki madyaning pasyakan tandya Duh, Iwang Murbingrat mugi ambabarna pepajar. Duh, jimat pepunden kula ing madya padha prapteng delahan Koko Prabu ing Mandura. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng uri paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumengkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu jagat dewa Bathara. Yai, sangal langkung kecadhong kanthi asta kekalih kawontenaken wonten ing pranaja kacandhanging puncak ing weni paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanto Mandura lan inggih pamujinipun Yai Punta kasambuh pengayomaning Hyang Agung Lulus Raharja praptanipun ingkang raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang raka sayogi katur wonten ngersane Yai Samyaji. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Koko Prabu sangit kula pundi saengga jimat paripih samangke mugi kaskecakno anggen pinarak lenggah Koko Prabu. Yai inggih sampun boten kirang prayogi. Wah, Baladewa kakangku, sarawuhmu aku ngaturake basaku lan bektiku katur ngersane Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yai Werkudara ngaturake pangabekti banget dak tampa karya bombong penggalipun Kakang. Pastunipun Kakang wae tumrap marang Si Adi Werkudara. Yo tak pundi dadi jimat nadyan kula semanten ugi Koko Prabu ing Mandura rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Jaraka banget tak tampa andhayana teguh kayuananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae gage tampanana Yai. Nuwun kapundi wonten ing mestaka mugi ndadosna jimat paripih. Nadyan ingkang rai kembar rawuh paduka Koko Prabu ing Mandura ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis tak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu jimat pepunden kula bingaing manah persasat kadidene kejugrukan wukir sari klebaning samudra madu inggih awit rawuhipun jeng Koko Prabu krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha ngentos iku mambanging Sila Kresna sileming baeta gabus awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedet liwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula
biar padang trawangan raos sing manah kula pepindhanipun kadidine lumampahing wanci panglong kepapak obor 1000 krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged minangka dados pepajar pepetenging manah kula ingkang mekaten Koko Prabu saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu ing Mandura sanget kula pondhongi mangersa Koko Prabu ing Mandura jagat dewa Penara. Yai diagung pangasaminipun Yai Prabu dene semurandhat anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadong dawuh Yai wonten wigatos ingkang kados pundi? Lan menapa ingkang dados kan duh kita ninggalih Yai mbok bilih saged kawedharing kathah soai lajeng kula aturi mbabaraken ingkang raka sampun sumedya nilingaken karna manglungaken jangka murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu ing Amarta Anjra ingkang puspita rum kasiring samirana mrih Sekar kadung nas kandanyo maweh raras retnaning griya Koko Prabu ingkang dadosaken pepetenging manah kula prasasat suduk gunting tatu kalih sepisan sampun sawetawis Trimadya Candra Etang kalenggan menika negari Ngamarta kados dene nampi olahipun Jawata awit kawontenanipun negari Ngamarta kalenggan menika prasasat remeng remu sorotipun kados layu Koko Prabu negari Ngamarta ingkang rumiyin tentrem sapunika malah dados tintrim Ngamarta ingkang kondang nanging sapunika malah kebak ing reh priatinan penandang kejawi ketaman pagebluk mayangkara nanging ugi kathah prahara ingkang nuwuhaken mapinten-pinten bebanten inggih kurban bondo donya inggih nyawa satemah para kawula pating jerit reyungan menika ingkang sepisan ingkang kaping kalih wonten lelampahan kados mekaten Koko Prabu ing Ndarawati inggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pinangka dados pengasuhipun utawi kusiripun para kadang Pandhawa malah sampun sawetawis wanci boten rawuh ing negari Ngamarta semanten ugi Kakang Semar Badranaya ingkang ugi pinangka dados pamomong para kadang Pandhawa sampun sawetawis wedal ugi boten seba caos Koko Prabu inggih perkawis menika ingkang sanget dadosaken jebeg-bebeg ing manah kula pramila Koko Prabu rening sawetawis wanci Koko Prabu Sri Bathara Kresna dereng kepareng rawuh saking panginten kula inggih namung paduka Koko Prabu Mandura
ingkang kula anggep pinangka dados wakilipun Koko Prabu Kresna. Ingkang mekaten kepareng paring sabda tama mrih dados pajaring lelampahan menika Koko Prabu ing Mandura. Jagat mangestu wayah Brara jagat. Sabdanipun Nyai Prabu sampun kula tampi kanthi terwaca. Nanging Nyai tumrap kula menika malah kepasan yudha katujuh kinu. Tegesipun kaleresan. Menapa daruranipun mekaten Koko Prabu? Nggih. Krana Nyai Prabu Puntakala wau ngendika, bilih sampun sawetawis wanci Nyai Prabu Kresna malah dereng rawuh wonten negari Ngamarta. Lah sejatosipun prapanipun ingkang raka ing Mandura menika malah ugi badhe wewarta dhateng Paduka Yai. Badhe paring kabar babagan menapa Koko Prabu. Lho. Menapa Yai Prabu dereng pirsa? Rikalenggan menika Yai Kresna sawetawis wonten pundi? Inggih, dereng Koko Prabu. Lah menika kula caosi prisa Yai. Bilih sampun sawetawis wanci Yai Kresna samenika malah mapan utawi lenggah wonten Karangka Dempel. Pramila boten nama mokal menawi Yai Kresna dereng saged rawuh wonten negari Ngamarta. Kalebet Kakang Semar inggih boten sebo caos. Krana inggih nembe kedayowan Yai Kresna niku lan mbok menawi Yai Kresna wonten Karangka Dempel menika namung badhe nyengkuyung dhateng gegayoanipun Semar. Satemah Yai Kresna klepian lan lirwa dhateng jejibahanipun minangka dados pengayoman lan kusiripun putra para kadang Pandhawa. Menika Yai. Lah menapa Yai Punta dereng prisa utawi mboten dipun tarosi bab gegayoanipun Kakang Semar? Inggih dereng Koko Prabu. Kakang Semar gadah gegayuhan menapa? Wah lah dalah Yai. Kakang Semar ing rikalenggan menika gadah gegayuhan badhe bangun kayangan. Pramila lajeng dipun sengkuyung kalian Kresna menika. Wah, Baladewa kakangku. Kepareng aku sumlatur ya. Dimas Werkudara napa? Aku tak takon. Semar kok bakal bangun kayangan kuwi sing mbok karepke kepiye? Lah ya kuwi. Pun Kakang dhewe ya gumun. Nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan Semar kok malah bangun kayangan ki mengko karep sing kepiye? Umpama to bangun kayangan banjur kayangan ngendi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Moko kayangan kuwi papane para dewa tur manggone ya ora ana ning Marcapada. Umpamane Semar bakal bangun kayangan yen manut wawasane Baladewa kakangku. Wah, kuwi bener apa salah? Loh, berkat pakartine Semar kuwi mau genah yen to luput. Kok Baladewa kakangku iso ngluputke? Dasare apa? Werkudara. Nggih. Pun Kakang wis ngendika ing ngarep yen to kayangan kuwi papane para dewa. Tur ya wis duwe jeneng dhewe-dhewe umpamane. Kayangan Suralaya, ya kayangan Jonggreng Saloka. Kayangan Kaendran, kayangan Nguntara Segara, kayangan Suduk Pangudal-udal lan sak panunggalane. Mula yen Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe. Lupute nggon ngendi? Lupute merga Semar wani nyahak wewenange ratu ning para dewa ing kayangan. Ya kowe Pukulun Bathara Guru. Dadi umpama bangun kudune sing menang bangun ya Pukulun Bathara Guru. Nek tumrap aku perkara iki ditelusur luwih dhisik aja grusah-grusu mundhak kesluru dalan buntu lan aja nganti awake dhewe malah dadi glora-gleru karo Semar. Ya nek sing dikarepke Semar bakal bangun kayangan kuwi kaya sing dikarepke Baladewa kakangku. Lah nek dudu kepiye? Mula perkara iki awake dhewe kudu pratitis. Lan yen pancen ancas lan gegayuhane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan agung. Wah, awake dhewe kudu sabiyantu lho. Lah kok malah arep dibantu kuwi kepiye to? Semar bakal bangun kayangan kuwi genah yen luput.
Lah kok malah arep tok bantu kuwi kepiye? Durung karuan luput. Wong kuwi aja gampang nibake Cubriya, kudu ditelusur, ditaliti dhisik. Nek pancen semarancase becik kudu dibantu sautuhe. Ya sakarepmu, sakarepmu. Mengko dibuktekke wae, mengko dibuktekke. Yai. Yai Punta, Koko Prabu kados pundi? Sawun. Babakan Semar badhe mawon kayangan mangke dipun rembag malih. Lah samenika ngrembag babakan negari Ngamarta. Ingkang kados kenging molak utawi nandang pagebluk. Inggih cumadung dawuh kados pundi Koko Prabu? Yai. Kula menika kadang sepuh. Dasaripun kula inggih pun tuwa, wong tuwa menika kedah saged kangge gondelan. Ampun ngantos mrucut saking tembung tutur, uwur lan sembur. Pramila senajan kucem-kucem dipun rawuhi, mrica kecut sauni-unine kula badhe matur. Mbok menawi dados rana kamberat pagebluk ingkang nimbrung ing negari Ngamarta, Yai, Yai Punta. Inggih Koko Prabu. Keparenga paring dawuh, Yai. Wontenipun ruhara-prahara kang lan kawontenan ingkang kebak kengken prihatin ingkang tumempu ing negari Ngamarta menika, yen saking wawasan kula menika sejatosipun mujudaken pepenget utawi pepeling saking Gusti ingkang nyipta jagat, ngemutaken dhateng para warga ing Ngamarta utaminipun para Pandhawa supados purun mawas diri lan dandani dhateng pakardi. Nuwun sewu, Yai, nuwun sewu. Kula mangertos bilih warga agung negari Ngamarta menika kebangetan anggenipun dewa-dewaaken dhateng pusaka inggih menika Kiai Jimat Jamus Kalimasada, Payung Tunggul Naga lan Tumbak Karawelang menika kesangeten nggone mundi-mundi nganti padha lali dhateng Panembah Jati niwahake nggone bekti marang Gusti merga padha nyembah kalian wujudipun pusaka ingkang dipun aji-aji kalian tiyang Ngamarta. Nyuwun pangapunten menika klentu klip lepat, Yai, lepat. Lan dosa ingkang boten saged pikantuk pangapura saking Gusti menika menawi ngantos mlengos saking Panembah Jati lajeng nyembah kalian bangsane pusaka, bangsane kayu, watu menika dosa ageng. Lah pramila saking wawasan kula kangge nyirep reretu ingkang nimbrung ing negari Ngamarta, prayoginipun Jimat Kalimasada lan pusaka sanesipun menika kedah dipun singkiraken menawi perlu dipun lebur utawi dipun larung kemawon, Yai. Wah, boleh Baladewa kakangku. Piye? Aku sumula atur meneh. Wis cetha lamun Jimat Jamus Kalimasada kuwi paugraning praja dasaring negara lan pepageming bangsa. Yen nganti mengko para kawula didoke saka Kalimasada apa ora banjur ngrusak marang rasa panunggal lan bubrake rasa kamanungsan. Kuwi Baladewa kakangku. Lah sing kleru ya mapan ana kene iki Werkudara. Gusti Pangeran kira ya wis paring wujuding Wedha Suci ingkang pinangka tuntunaning kajiwan jupuk lawan agama kang rinasuk. Yen pancen Pangeran wis paring pranatan lumantar Wedha Suci, ana ngapa kok menungsa gawe tatanan dhewe lumantar wujuding Jamus Kalimasada? Menungsa kuwi ora perlu gawe aturan. Krana pranatan sing wis digawe Gusti, menungsa kare nindakake perintah ngedohi marang cegah. Koko Prabu Mandura, keparenga kula sumela atur. Ya Arjuna kepiye? Warga agung negari Ngamarta menika boten namung dumados saking setunggal agama, nanging pinten-pinten kapitayan menawi namung ginakaken setunggal paugraning agami lan Wedha Suci tartemtu niki badhe nuwuhaken daredah lan nuwuhaken bab-bab ingkang boten prayogi lan boten sami ngurmati dhateng bedaning agami kula wau Koko Prabu. Lah yen dibedake ngono kuwi mula ayo dipadhake pramila Yai Punta.
menawi pancen Pandhawa kepengin pedhot ingkang nglimputi negari Ngamarta menika enggal sumilak srananipun pusaka Jamus kalih Masada payung tunggul naga lan tumbak krawalang kedah dipun lebur dipun larung mawa wangsul dhateng Panembah Jati lan tuntunaning Wedha Suci menika tentu badhe mangke tentrem lan boten badhe eneng-enengan boten badhe sikut-sikutan kados mekaten mriku Yai Prabu sikra-sikra yen pramana kanca sikra ngraketa nawang sesangka Lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempahing waja Guruda gulureh kakiri-kiri Guruda gulureh kakiri-kiri kumregut makut mangajab wau to kadang-kadang pengantikanipun ingkang Prakanata Mandura Prabu Baladewa satemah karya legek jroning wardaya Sang Prabu Puntadewa nanging caritaning mriku anglenggahe kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten wardu wong akecoh nginang durung abang ida dereng mancing pertala kasaru geger Paseban Jawi tu menika pisanipun utusan saking Karangka Dempel punakawan Petruk Kantong Bolong saha punakawan Bagong Miyak sagung para ingkang sumewa dadosaken horeg ing pasawakan kanca ana dayuh ana dayuh apa ana walah lagi ngrungokke aku ana dayuh ayo minggir ya ana dayuh jaluk dalan Sinongwati jagat kinari Mbak lumembak ombak ing samudra tambak kanggeng awito denceng-dencengan nanti gawe oreken pasewakan jebul iki suwane Petruk padha kanthi Raharja biswanira Petruk Kantong Bolong nduk amit pasang kali mantap iki nembung lho duni tawang-tawang inggih awit mundi pangestunipun sesembahan kula sinuwun Prabu Punta lulus Raharja swan kula mboten manggih halangan setunggal menapa sembah pabekti kula mugi kunjuk sinuwun ya Petruk wis ingsun tampa karya bombong ing tias pangestuning sun wae tampanana iki sanget anggen kula mundi dadosa jimat aku kok ora dibagekke ya Truk ya
Metu wae Kang, kowe iki bak-baki ya. Nah aku nak nang kene iki wae, Truk. Ya, ning kono kuwi wae anteng. Wah, Petruk. Selamat tekamu. Inggih. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng sowan kula. Bakti kula katur nggih Gus. Ya tak tampa. Petruk, esmusu mengko pengawak Bajra. Banjur ana wigati apa tumuli matura. Apa pancen sira diutus dening Kakang Semar? Inggih, inggih. Kepareng matur mbok bilih wonten lepat atur kula mangke nyuwun gunging pangaksami sinuwun. Ya ya ora dadi apa Petruk. Nggih, matur nuwun waleh-waleh menapa sinuwun waleh-waleh menapa? Sowan kula menika jane dipun ngangken kalian Bapak Semar, Bapak lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten piswanan niki mboten sih bocaos teng negari Ngamarta. Merga bapak niku jane saniki nembe ngempalaken para kawula ing Karang Kadempel sumrambah dhateng para warga ing Ngamarta krana bapak sakmenika kepengin badhe mbangun kayangan. Lah niku mongko sampun cetha bilih ingkang ngayomi para kawula Ngamarta menika Paduka Sinuwun Prabu Wuntadewa. Lah kalenggan menika Paduka Sinuwun putra sak kadang Pandhawa katuran supados rawuh wonten ing Karang Kadempel nanging Sinuwun Punta anggenipun rawuh supados ngasta kagungan dalem jimat kalimasada pamrihipun menapa supados para kawula niku enget dhateng dasaring praja eling kalian paugraning negara sabab kalimasada ingkang kaperang dados gangsal inggih menika setunggal bab panembah nomor kalih menika apa ya Kusik bab rasa kamanungsan nggih napa mboten ya Petruk ingkang nomor 3 menika aduh lek ku maca ning omahmu apa ya manunggaling bangsa iki menapa mboten iya Petruk nomor 4 utawi nomor 5 menika waduh apa ya kawicaksanan lajeng ingkang nomor gangsal menika inggih Adilwarata. Lah menika kersanipun Bapak Semar mboten namung diapalke ning bener-bener dihayati lan diamalaken mungguing bebrayan gung sinuwun lan menapa to sebabipun negari Ngamarta menika kok ketaman tintrem lan prihatin ketaman prahara kathah kawula ingkang mboten rukun niku merga pun lali kalih jati diri bangsa ingkang nami jimat kalimasada pramila mawantu-wantu panyuwun kula para pepundhen kula Pandhawa katuran ninggal rawuh ing Karang Kadempel kanthi mundi jimat kalimasada supados para kawula menika ayem tentrem jenjem krana yen para penggede utawi wakil rakyat kersa rawuh teng isor niku wong cilik niku padha marem estu niku makaten atur kula wonten lepat nyuwun pangapunten wasana mugi dadosa penggalian lan kula nyadong dawuh pangendikanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo Petruk nanging sing gedhe pangapuramu mestine sira wus uninga kalamun kalanggan iki Pasyawakan Agung Kerawan Koko Prabu ing Mandura moko katemben wae ngrembug babagan retu ingkang nempuh ing negara Ngamarta lan manut dawuh pengendikane Koko Prabu Baladewa Ngamarta bisa sirep saka pageblug lamun para Pandhawa lan kawula Ngamarta gelem nyingkirake pusaka ya kuwi jimat kalimasada tumbak Karawa lan payung tunggul naga lamun pusaka katelu kuwi disingkirake bakal manggih ayem tentrem Petruk pusaka 3 disingkiraken lho disingkiraken pripun disirnake mboten digadhekke mawon menawi digadhekke kula diparingi separo ora Petruk lho tegese berarti dibuang dicali dilebur dilarung ngaten ya mengkono kuwi Petruk sing ngendika ngoten niku sinten Koko Prabu Baladewa jane ning ngendika ngoten niku duwe pikiran mboten to nuwun sewu lan nyuwun pangapunten mboten kok ateges jenenge wong niku bakti utawi nyembah dhateng pusaka niku mboten nanging menika ngurmati dhateng para leluhur kina
para pahlawan ingkang sampun yasa wujudipun pusaka ingkang endahipun kados mekaten. Lah kok gledhek petele kok mung ngarep dibuang niku nalare pripun jane niku? Gek le mikir iki kepiye ngono lho. Mongko Pandhawa niku riyen le golek ya rekoso lho. Niki punapa tandha sejarah lho niki. Mongko wong iki yen lali sejarah niku sami mawon kalih lali sumber. Mongko yen lali kalih sumber bakali ketiwasan. Mula jas merah. Jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Jas merah Petro, nggih jas merah. Menawi jas kuning menika benten melih kunan. Sedulur Revolusioner dimanapun Anda berada yang saya cintai, apa yang saya sampaikan tadi ya seperti itulah. Jadi mari kita apresiasi, bukan kita bully, bukan kita ilo-ilo nih, bukan kita jatuhkan atau negatif pikir. No, ini apresiasi bro, apresiasi. Mari kita dukung supaya tambah moncer. Kenyataannya Mazda Gading Pauger ini semakin step by step. Ketika dia sudah lulus dari SMK itu, uji kompetensinya clear, kemudian sekarang sudah masuk ke dunia pawiyatan tinggi, artinya perguruan tinggi. Karirnya ini semakin bagus Antawacananya. Hanya tadi saya masih sedikit masih apa ya, lagu dalam Antawacana Sununjaya itu lagunya masih emosi, dan emosi ini nanti berkaitan dengan intonasi dengan lagu lah, guru lagu guru apa tadi. Saya yakin begitu nanti Mazda Gading Pauger ini semakin banyak jam terbang, semakin banyak main pentas, saya yakin itu nanti akan menjadi lebih cepat dari yang biasanya, lebih cepat dari yang saya prediksikan. Bahwa dulu saya memprediksikan Gading Pauger itu 50 jam terbang baru normal, saya bilang gitu. Ternyata tidak, ini tidak sampai 50 jam terbang Gading Pauger akan mengejar ketinggalan-ketinggalannya. Terima kasih atas kebersamaannya. Sekali lagi, apresiasi bukanlah bully. Dan kritik yang membangun inilah, kritik yang membangun proporsional dan profesional akan menjadi satu momentum tersendiri, akan menjadi pemicu kembali, spirit kembali untuk kedepannya. Terima kasih Mas Gading, selamat. Mari teruskan, lanjutkan, kita dorong supaya penjelasan semakin menarik. Terima kasih kebersamaannya, masih bersama Urip Bonus Channel berdasarkan fakta, logika, dan analisa. Salam merdeka bro. UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedabus bersama UB Channel.